Terima kasih. Tindak pundi Mbak Ayu pate tindak pundi kadingaren tindak wae ra numpak taksi kleresan opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Terima kasih. Topel wong wagan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelas sampeyan ampun kuciwa iya Dek blonjo neng pasar paing kowe prawan rondo kanggo kurapati penting ning sembarang mas tuku gelang karo anting-anting Joshua senadyan rondo dijane asli kempleng iki kempleng kelas nyambut gawe monggo Pak aturan beksa tindak pundi Mbak Ayu pakai tindak pundi kadingeren tindak wae ra numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kleresan mas alias kebetulan janjane kadang tok kabotan rodok kabotan yen purun mas dilakoni enggal rencana apa iki tekan omah mangke kula apa ya Pak Dek kopi iya kopi kopi apa susu sudah topel wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelang mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyar ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar paing kowe prawan rondo kanggo kurapati penting ning
aturaken terima kasih matur sembah nuwun. Derna monggo kembali ke habitat